dados pundi Bapak? Ya, pancen ing ari iki kowe tak pengin metu saka omah. Jalaran pancen ana bab-bab sing bakal ndak takonake kowe. Nggih. Rene kula sampun ngadhep kersanipun Bapak. Monggo kanthi medharaken kemawon. Wingi iki aku lak ning sawah kepengin ngerteni marang kabeh para siswa goning padha nindakake olah tetanen. Banjur aku ngerti ana ing Dlagung prapatan iki ana gurda utawa wit kang gedhe. Jur ing kono mbok pahat, mbok tata kanthi tulisan kang unine sayembara wasiake. Semoga uga ana watu kang gedhe. Uga ing kono mbok titik kanthi tulisan kang nyebutake wasiake sayembara. Lah iki jane sing mbok karepake iki kepiye? Oh, perkawisipun wonten kayu watu kula pahat surasanipun sayembara tanding wasiake. Bener. Bapak ngantos kula mahat watu lan kayu kados ngaten. Menika mboten kagem diri kula dhewe mboten. Nanging sedaya kula wau kagem adi kula Sri Asih. Lho kene kok kanggo adimu Sri Asih tegese piye? Awit ngaten. Ngantos kula ngawuraken sayembara tanding sinten kemawon kang saged nyempal bau kiwa lan tengene wasiake unduh-unduhanipun adi kula Sri Asih mongko kula anggadhahi panggadhah kalamun benjang adi kula Sri Asih kawengku dening priya menika mboten sak-sakipun priya sepisan ken saged ngayomi dumateng adi kula. Aning yen kaya ngono kuwi tumindakmu. Ayo padha wae kowe iki mageri marang adimu Sri Asih. Mongko kowe iki wis ndak welet saliring Aji Jaya Kawijaya, Aji Kejadukan. Lho yen sira nganakake tanding sayembara tanding njur sapa? Para Kanoman lan Sinatriya ana ing laladan ana ing Padepokan Toya Arum sing bisa ngalahake kelawan kowe le. Menapa Bapak mila kasupen nate paring sesorah dumateng kula. Langit kae dhuwur. Ya, Sak dhuwuring langit tasih wonten langit. bener. Etan kawe adoh. Nanging tasih wonten etan malih. Teng mriki wonten tiyang jaduk, teng mrika budi enten tiyang jaduk. Dadi manut kapitayanmu kaya ngono ya le. Ya, kuwi tumindak sing utama. Dadi aja nganti adimu besok yen oleh jodoh iki sak dengah wong lanang yen perlu sing beda. Dalane lunyu mlayu kok ora inget-inget. Kang. Apa? Kang saking aku gugup, Kakang. Gugup kira di ana perkarane nalika semono kowe pamit sedang ngumbahi. Iya, Kakang. Wis sak awan bareng bali kok melayu kok doyak macan kok piye. Lah ya perkara kuwi, Kakang. Aku mau ning sendang, Kakang. Aku adus to, Kakang. Iya. Lah, delalah lho, Kakang. Ono wong lanang, Kakang. Tumindak apa pola nang ki mau? Dene iki arep seneng aku, Kakang. Seneng karo kowe? Iya. Lah kowe ngimbangi apa ora? Ora. Ayo wis lho wong ora wae. Ane dene meksa kok, Kakang. Kabeh iki kuncine ning kowe.
Kowe mau ora dadi kok. Ora dadi ning aku diawet-awet aku dipeksa lho Kakang. Piye? Aku diawet-awet aku dipeksa. Bocah lanang iki ngawat-ngawat kowe. Iya. Kowe kok ora kondo. Ora radul ki sebul wasake cilaka. Lah piye aku wis wadul nyatane dhewene ora wedi kok. Bocah lanang kuwi ora wedi. Ora wedi Kakang. Blas ora wedi. Malah saya nantang lho Kakang. Wah, ngilani diadaku. Nek kamu dikapake wae. Iya, aku mau kok pipiku Kakang. Ibu diapake? Pipiku diciwiti. Pipimu diciwiti. Iya Kakang. Walas. Tak walas wong mataku wong apa. Masih akeh. Walas. Tak walas Kakang. Lah males piye? Aku males to Kakang, wong aku diciwit pipiku. Iya. Yo tak males ngene Kakang. Ih, ngono. Mateni wong. Lah terus piye? Ngono kuwi jenenge ora males ning mbok isik-isik ya senengen. Lho, bar kuwi lho Kakang ora madhep lho Kakang. Isih. Bisa bacot. Lho. Kakangku. Bokongmu diapake? Kakangku diciwiti diawat-awat. Bokongmu diciwiti ora wae. Iya. Mbok males apa ora? Ya tak males wong Nah, mataku kok. adikku. Piye lek males? Tak males ngene Kakang. Iya. Iki lho, kakangku kok diciwit. Aku ngono. Alah. Ngono iku jenenge ora males. Mbok isik-isik ya seneng. Wis tak kandhakno. Aku kuwi lho duwe kakang. Jenenge Wasyake wong Iya. juwadu kera karuan. Ora wedi kok Kakang. Ora wedi. Malah saya nantang. Nantang? Dheweke kandha sing ora-ora. Kondo piye? Alah, kakangmu sing jenenge Wasyake ku paling rupane wis elik. Buntring, cilik. Engko teko ngarepku tak pokek-pokek modar lho. Bocah lanang sing ganggu kowe. Bisa. Bisa koyo karo kowe. Bisa. Iya. Ora ngajar. Bisa, Kakang. Hei. Mubeng terus kaya kitiran. Lah pripun? Sabar, sabar. Sik, kanca ruangku pundi? Ayo, Ruang kula. sing mlebu ning padepokan iki mung wong loro. Mau kabeh iki wong loro. Wong men pundi wae Gusti Pate? Apa karo siji? Aduh, Ose no. Bul kok mandek. Luputku ki apa kok dikoyak-oyak koyo maling. kurang rumah saling kleru. Lho. Aku ora ngrumasani untuk aku duwe kleru. Luputmu mbok kempit, mbok indit, mbok gendong, mbok bopong. Coba didumuk yen aku duwe luput. Mergo lagi wae adikku bali ning sendang, Yo. pradul karo aku. Pradele piye? Yen adikku mbok awot-awot, mbok odol-odol, iya Pak. Hei. Adimu kondo diowot-owot lanang. Iya. Kowe ndakwa yen sing ngowot-ngowot adimu ku aku. Heeh. Takoni. Iya sih, iki tak bawangane. Ora. Besok meniki kondo. Lah aku durung kandha lho sampeyan wis kesusu sampeyan arep ngantemi kono kok. Ya mau angel atiku koyo lanang-lanang dhewe. Adimu iki. Adikku. Wih, Kakang. Iki sapa? Asing ro sapa? Kakang. Tak kandhani. Kok nganggo takaran beras ning dhuwur ki? Wah, ane takaran beras. Iki ngono mah kutho pangkat. Nuwun sewu. Yo, Paring asma sinten? aku RS Sutrasno. Kaya rumah sakit Rembang ae. RS iki ono singkatane. Rosokan menusa. Ane rosan menungso. Ino Mangan Pati. Raden Senopati Sutrasno. Iku kowe mlebu ning UGD apa ning gone ASIU? Mangkel ae. Ane Bener, RS rumah. Lah wong kuwi jeneng rumah sakit Rembang lho. lho ya jenengku kaya ngono kuwi. Mbok nganggo jeneng liyane. Lha sapa ganti sapa? KSH apa-apa. Pak Esa nyetrum kowe ngono. Tepungan. Sing siji sinten? Tlogorejo. Aduh Semarang niki. Puskesmas. Nah, niki tunggal guru, tunggal dulur kalih Rumah Sakit Karyadi Semarang. Pakai ane dinyek rasane menungso. Saking kados pundi niki? Iki sapa? Wasyaking, Nasi Yaking. culak matamu.
wasiake. Tak kira nasiake ra ning nggon kuwi karak. Cukup garing kuwi. Ini, Wah, semane. iki tamu sing dihormati aku. Aku yang guyu. Hei, hei, hei. Loh. Kene. Wes meneng. Kok kira melek. Ora ngono Monggo, kok. monggo. Nuwun, Tesmu. Oke. sanak Nyun sewu. monggo kula aturi pinara. Kene. Ada palungguane kurang siji le. Kursine iki Ayo ndi to? dijepoke. Oh iya. Iki lagi bertemu kursi kok, Kakang. Mas, ning ngoten niku ngenyek sing duwe omah to. Repot setunggal. Rukun Nggih sabar kok. Atur. Dijepoke. Nah, monggo. Nuwun mangke. Nun iki. Keparenga kula badhe nila krami jalaran nembe sepisan menika kula ngertos dhateng Dika tiyang kalih. Nicik dhateng agemanipun kados dening priyadun luhur. Kados dening punggawaning praja. Lajeng paring asma sinten? Wingking saking pundi? Boten sisip menapa ingkang dados panggerba panjenengan. Tuhunipun kula kalebet salah satunggal warangka saking Kadipaten Parangkuncana. Nami kula kados ing ajeng kala wau RS Sutrasna. RS Sutrasna. Menawi kula Tlaga kalebet senopati wonten ing Parangkusuma. Senopati ing Parangkusuma. Ngaten inggih. Napa leres papan menika ingkang katelah toya arum. Leres. Jalaran pawartos ingkang kula tampi wonten manca kaki kang sesilih Bapa Resi Pramuja napa sekintene panjenengan nate srawuh. Tenanipun kula piyambak. Panjenengan piyambak? Parat Resi Pramuja. Ngaten Minangka manca kaki wonten ing petapan toya arum. Malah dapur kaprasang yogi. Inggih. Menawi panjenengan menika tuhu Bapa Resi Pramuja. Kabar ingkang kula tampi napa leres panjenengan anggadha yoga kang sesilih Sri Asih. Wah, mboten. Niku cetha yen ngawu gawat. Dadi panjenengan boten gadah yoga kang sesilih Sri Asih. Kula mboten duwe anak. Sri Asih. Ora tenan. Bali. Lho. Pripun to? Panjenengan ngendika menawi panjenengan boten gadah yoga kang sesilih Sri Asih. Kula badhe wangsul. Lah ing setujuanipun apa mriki to? Sri Asih niku senes anak kula ning anake bojo kula. Lah kula niku lanang napa nggih saged manak. Panjenengan boten gadah anak Sri Asih nanging panjenengan sing setor material. Lah ngoten niku leres. menawi dipun keparingaken kula niki kepengin ngertos. Wonten pundi Sri Asih? Akhir niki lare niku. Babi! Asli babi! Pun sembrono. Wah galake ngene. Babi matamu kono. Aja Adikku iki menungso. Kok mbok arani babi? aja kleru. Enyek arep. Ora ngono, Lur. Santai, Bro. Tak kondo sik. Tegese babi iki ora kewan sing sikile papat iki ora. Babi ki ono tegese. Apa? Bagaikan bidadari. Boten babi Gusti Patih. Rumbang satu babi sing Yen ora babi apa yen ora babi? macan. Wah, Macan grab raimu ngono. Boten. Iki Boten menungso. kewan. Ayune koyo nunggane macan deh. apa? Manis tercantik. Matur nuwun. Adik kula dipun alembono. Tenanipun kados ngaten Bapak. Royo-royo kula kalian Sadanayaka Praja. Tuhunipun namung nderekaken pepundhen kula. Kanjeng Hadipati Asu Sariman kalian Asu Sendor. Asu Mogol badhe nglamar yoga panjenengan. Nderekaken sesembah Nggih. panjenengan. Asu Susendor. Asu Sariman. Sariman. Nggih.
Bupati anyar-anyaran niku. Niku bupati. Alah niku Dek isih Joko Ting-ting. Ajeng lamar anak kula. Inggih. Kok nggih boten kersa rawuh piyambak. Niki kula kapure najihaken leres lan botenipun. Menawi leres badhe kula larakaken ninggah wonten ing Toyaro. Langkung prayoga. Oh, ngaten bareng-bareng. Ayo. Ndang bali mawon. Pun bali mawon. Maksude apa iki? Samane iki rak ngamen to. Kok malah jebul ora waras lho. Lah nggih. Malah sama kok ngedan. Ayo kok. Kapan Toyaro kok tekan wong edan. Kowe kok ngenyek ingsun. Ingsun iki Ingsun iki apa? bener nek kowe iki wong desa-desa. Rusan jangan Kang Subyarto. Dok kira aku iki wong ngemis. Kamangka kowe sepisan iki lagi ketemu aku. Sopo to aku? Lah mbuh, lah jenengmu sapa? Ya aku iki tepungake. Aku iki Cek. Yen kowe kepengin ro jenengku, Ya. ra tak tunggu. Lah sebabe apa kok ora mbok dudohi? Kok nek kowe ndek gawe ngundang. Ya lali ku mau. Wis. Ini wae gampang-gampangan. Pripun? Aku adipati saka ing kadipatenku. Lah iya, kadipaten panjenengan menika pundi? Kakeane strategi. Lajeng paring asma sinten? Wigatosipun menapa? Pelajaran kakean yang dadene andara. Wong kadipaten kowe lali lho jenenge. Aku kadipatenku saka ing Wiwih Etan Kidul. Kakang, sampean orang mudeng malah saya mumpung aja, Kang. Kadipaten kok etan kidul. Ya Sinuhun Prabu Heru Sariman ngono wae wis. Mangel aku. Sinuhun Prabu Heru Sariman. Lajeng wigatosipun Aku tekan ana ing papan kene. padepokan pundi niki? Padepokan iki ya sing papan iki. Mau ki piye? Aku ngelamar putrane Resi kula cah kula. Ah ya. Ngamar Resi sinten? sowan kula wonten wersa dalem bobo. Apa nek kok gremeng lho. Kula badhe nembun enjang anjet Jawa sonten. Kula benjang derek sinten. Bakal sampean meru sapa kok malah tak? Nek dina-dina niki kula tetep melu Wahyu Manggala. Lah nek dina sanesipun. Wah, sebabe sing main iki tok lah kula liyane tau main. Apa? Dengan Tamar Mancuci Mas Adipati ingkang nami Heru Sariman. Sinuhun Prabu Heru Sariman. Lah jenengku lali ndak nang ngono ya. Dipun wanuhaken kula ingkang peparap Resi Pramuja. Panjenengan paring asma Resi. Impresine wau. Pramudya. Pramuja. Pramuja. Pramudya. Lajeng ingkang sampean lamar niku sinten?
Kula badhe nglamar putra putri dalem ingkang paring asma. Sapa? Anak kula niku jenenge mboten. Aku nek lugu bapakku gak kuat. Sedang sapa jenenge kok? Kakak. Lah, kaget Anak tunggale, Yo. Jebul ana tunggale. Wah. Lek sing siji ki yo mbuane, Yo. Kok kaya ngono tumindakmu. Kok kabupaten ndi mang kabupaten apa? tempat itu kita saka kidul. Jagal. Kowe iki tak sama karo Batman kok walek iki lho. Matane sepalek iki piye? Nah, lali kok. Ngene jalukane imah lho, nek ora tak lakoni kacau aku. Ya ngono kaya barangan Gomrejo kowe. Oh alah man. Kakang Kawah di hari-hari. Kakang kawah biasane ngono. kowe menengose. Aku klebu kakangmu. Nggih. Kakang Heru Sariman Piye? Asu mogol. matane. Lah mau jenenge akane asu mogol. Lho, ndas ku coplok kan. Ngarani kok aku asu mogol. Aku mau wis parembukan karo Resi. Resi sapa? Resi iku lho. Wale, Mas. Anggenipun ngaku. Aduh ndak kabeh. Mah. Nek meteng lho, Nduk, kowe kebuk, Nduk. Jane iki dina napa? Ben ora duwe anak kaya bedes elek iki. Kamar mancung cinupet. Karepe piye kok damar mancung cinupet? Tujuane awake dhewe iki nglamar putra-putrine bapa iku. Dadi awake dhewe iku kudu ndak tinggal matur. Bapa sapa? Kula lali bapa, mungkin ngertos kabeh. Kakang Heru Piye, Di? sedya niat saka Parang Kencana. Iki mang nunggal karep kowe kelawan aku nglamar ananing Sri Asih. Ning kenapa? Bareng tumeka dalan kowe ninggal aku, kowe kepengin mlebu dhisik ning pertapan. Apa kowe kepengin ndang duweni bojo Sri Asih? Ora. Aku mau mlaku dhisik mergo aku sing kudu ngising. Aku mampir kali kan. Hei! Seto. Kowe bupati kok ngomong ngising lho. Lah jenenge apa ora iku? Aku kebelet gak adikku ra ngono. Aku kebelet. Lah, wis aku minggok ning kali. Apa? Ya iku mau. Ana bupati kok ngono ning kali. Nyuwun sewu, Dalem panjenengan iku nggih Adipati. tepungke kemawon kula adinipun sinuwun Prabu Heru Sariman wonten Parang Kencana. Nggih. Nami kula Pangeran lali wisan. Jenengku sapa? Jenengmu dhewe ora jeneng mogol kok lali. Pangeran Mogol kepengin nglamar putra putri dalem. Anak kula Sri Asih. Sri Asih. Nggih ngaten nggih, Nak Mas. Mergo Sri Asih niku pun dipun damel sayembara kaliyan seduluripun tuwa. Nggih kakange wasiake. Sinten ingkang damel sayembara? Kula. Nah, kene le, Guru. Padha sing kanthi brokol. Jalaranipun menapa? Kula kepengin ngepek bojo Sri Asih mawon ana sayembara. Pengen dhuwit sak gerobak, kepengin mobil ingkang kathah niki ndoro kakang kula Heru Sariman mesti gadah ingkang panjenengan suwun.
Ngoten ya Kakang. Iya, kowe ngenyek aku piye? Lho kok ngenyek pripun? Aku mangkat ketoprak nunut kowe kok iso apa kan? Ketoprak nunut dene donya-donya sapa ngono. Panjenengan kok ndoro bupati. Isih kalau wedhus saweran nek mbok pek. Nuwun sewu nggih. Ini napa sebabipun kula ngawontenaken desa Nyembro Tanding? Sinten kemawon? Teng saged nyempal bau kiwa lan teng rewas saking unduh-unduhanipun Adi kula Sriasih. Kula nggane panggadhan. Benjang kalamun adi kula kawangku dening priya, mboten sasake priya. Nek nggon panjenengan bejo, lan nek nggon niku Ucapmu tak rungokke ngabangake kupingku. Apa kis mbok kene aku mbok kene wis sepelekake, dubeh aku wong meneng. Mangerti yo. Wis yakin? apa? Wong lanang ora mung kowe dhewe. Iki sapa? Sinuwun Prabu. Ora bakal nampik apa wae sing nang arep. Wani. Wani tenan. Iya. Wani. Yen babakan wani ku sik. Mergo antaran kowe karo aku ngono perjanjian. Perjanjian apa? Yen aku menang yo nek mbok wenehno. Nek ora, mbok apusi. Mbok godho minta. Kuwi jenenge dudu satriya. Satriya ku sak kecap dadi. Oh ngono. Yen ngono urusi kok. Lho. Dipun sanggup lho mboten. Kados sayembara panjenengan nyempal bau kiwa lan tengen. Nggih. Apa ora ngerteni wesi saking kondangku ya Kakang Mas Heru Sariman. Kondange mogol, ngetoprak nganti Desember jek main terus. Bojo wis ping pira? Ping gak dadi kandhana. Waduh. Isih Joko. Ping telu ning konon kuwi Joko. Wani Kakang. Wani. Mang tadi jabat desa. Tak enteni. Sopo maneh kowe? Aku keprungu saka Ndoro ana Hadipati sing kepengin nggone sayembara. Apa kowe uga kepengin melu nggone sayembara kuwi, Pak? Aku arep mlebu kok dadak papakan karo kowe. Dadi ra sida mlebu meneh iki. Tokno yen kaya ngono. Urung kudu. Aku arep lamar Sriasih. Nanging ana aku kon mleboni sayembara Lamar Sriasih. Sriasih. Padha. Ngono. Tanten Joko. Monggo-monggo. Nggih. Nuwun sewu. Tenanipun panjenengan menika sinten? Sindu Negara peparap kula sembah wonten ing Tanjung Anom. Belum. Sinuwun Prabu Sindu Negara. Lajeng kersa rawuh wonten ing padepokan Toya Arum. Wonten wigatos menapa? Estunipun kula nglapati lampahipun Sriasih kapiyuyu manah kula ngepengenaken Sriasih ing mangkenipun dados garwa kula boyong wonten ing Tanjung Anom. Kepengin ngersakaken wujud bojo anak kula. Leres. Le, wasiake Kados pundi? iki tanggung jawabmu kono matur sing kanthi Ngaten, bloko nggih. ya. Dipun wanuhaken kula pun wasiyaken. Sindu Negara. Sang Prabu saestu panyantresna dhumateng Adhika Sriasih. Pancen ben. Nanging wonten undu-unduhanipun lho. Njur apa, Kang? Sayembara Tanding. Sinten kemawon kang saged nyempal bau kiwa lan terwas saking undu-unduhanipun iki. Aku bakal melu sayembara ki, Mas. Mantai teng jaba desa. Kaya ngono. Sriasih, Kakang, aku dan pamujimu muga-muga anggo tanding entuk kamenangan. Kakang. Tak tulang-tulangke Kakang. Yen sampean mongko karo bupati-bupati mau muga-muga sampean iki menang. Mesti menang, Ning yo Kakang. Iya. Muga-muga ning karo sing siji iki mau lho Kakang. Sing kene. Heeh. Lha kene. Muga-muga sampean iki mau kalah. Aja
Joto seman-eman pepina halus. Alah. Kemarin Bapak? Ya. Ayo, nonton. Adipati Heru Sariman. Piye. Nek sampeyan ora wani aluwung bali mawon. Kowe kok terlalu mlepuk. Aja dupeh kowe gagah piteksa. Ning sing mbok adepi ora sembarangi wong. Lah ora wong apa? Ya menungso. Lho kok jane ora wong? Ning nek masalah apa wae aku moh kalah karo kowe. Wani tenan? Sing tawedeni apamu? Ayo, emplok iki. Oke. Sak butimu tak imbangi. Aja kumalungkung yen to kowe iso ngasurke Kang Masku Heru Sariman. Digdayane digdaya Kakang Heru Sariman. Ya. Ngorong aku kan. Ngorong Ji. Tuku apa sih? Ketoprak sakarepmu lho. Ketoprak sakarepmu. Ya ketoprak es ku nek kenapa? Saenake ya. Ngombe es lho. Lah ngorong ra entuk. Terus nang tak pesen wis tak wae. Yen Kakang Heru Sariman kalah, apa meneh mungsak aku. Aku tak luru bojo liyane Sri Asih wae, aku mau tukaran karo kancaku. Ngono. Yen ngono kowe ora wani karo aku. Wong aku ora tau wani karo anak buah do nukari aku wae. Tukari sapa neh? Alah pirang-pirang ana sing nyolong bojoku ndemben bareng. Bejane kowe kok ra melu. Lepen mbok kena aku daman. Aku ora bagai ya. Saya ora wani, minggir. Aku macam
bakal mikir wae. Tukaran ora ono. Sang Prabu, Kakang masih yakin? para hadipati sing gagah-gagah kemawon mboten saged nyempal bau kiwa teng Liwasyaking. Hadipati Heru Sariman uga kalah. Nggih. Penjajah. Mantep. Sidinegara, Sang Prabu, aku Sambat to wong tuamu, Idak-idak ning ngene kowe. Melepuk menang-menang dhewe. sabar. Aja jangkre. Ngene bareng metengane cocok. Wah, yo. Ya, Sang Prabu, Kakang masih yakin? saged ngangsoraken kula ateges sayembara rampung. Kowe masih yakin? Nggih. Njur kepiye pepuntone? Genu kan. Pangestunipun guru karo adik kula Sriasih. Piye menang to, Kakang? Keok, Hah? keok, Sampeyan keok. KO. Tegese kau iki? Malah kaya Husain semaput. Kalah. Kalah. Sokor. Kakang masih yakin? Sayembara ana karampungan. Banjur Sriasih Nek jenengan mimbang adik kula pasrahaken dumateng panjenengan. Mon dipasrahke. Nggih. nyedak apa Cahayu. Mboten ngomongaken anak kula Wasyaking masrahaken kalebet kula oleh ning kula niku bapakipun Sriasih kula nggih pasrah kanthi tangan kula kalih dhateng Matur sembah nuwun Bapa. Sriasih mumpung ana pangarepane Bapa lan Kakang masih yakin sak duwe kaboyongane Tanjunganom. Lamun ton duweni penjaluk Malaka Cahayu. Kula kedah palogo kalih panjenengan sinunci kula tak blogo. Jumbo kalian kekudanganipun Kakang Wasyaking ya Kakang. Ya, Benjang lamun kula kaum putih ning kakung sepisan. Kakung kula wau kedah luwih jaduk, kersanipun saged ngayomi kula. Ingkang angka kalih, pilih paungan kula nggadahi derajat pangkat sarta palungguhan, kula kedah dados garwa prameswari. Tak turuti Bocah Ayu. Dipun turuti Kene uga Kakang masih yakin lan Bapa Resi minangka pasien. Jeneng Sriasih tak pendem bakal tak ganti Adaning Rum. napa kemawon Sang Prabu? Kakang masih yakin? Sasampunipun adik kula dikaboyong wonten ing Pendopo Agung. Kula pitungkas. Menawi sampun boten tresna ampun dipun daksiya utawi dipun sikara nggih. Dipun wangsulaken kemawon. Diwangsulke. Napa-napa? Sriasih Ji kula. pamit kawan Bapa lan Kakang masih yakin. Bapak, Yo. kula nyuwun pamit badhe nderekaken Sinuhun Prabu Sintunegara wonten Nagari. Iya iya, mengko yen ana kalodhangan opo bakal jono ing kraton Tanjungan. Nggih, Ji, Bapak. Sing ati-ati. Sriasih. Jaluk pamit ora. Oh, saiki Saiki wis kene wis ngono. kula saiki tumindak sak petak tepung sak limah hati-hati mergo saiki wis ora prawan meneh. Wis mesti tanggung jawab, ya. Kakang. Muga-muga kowe nemahi urip sing mulya. Sing hati-hati. Bapa, kula nyuwun pamit. Sirat. Tidak akan setindak. Pripun? Ayo rumangsa seneng ati. Tegese kegayuhan iki wis bisa kasembadan. Adimu Sriasih iki wis kagawuh dening Sang Prabu Sintunegara. Nggih, nggih. Aning susahe atiku. Lah kok tasih susah? Asawise ditinggalake marang Sriasih. Njur saben dina sing
ngedangke aku sing godhokke wedang sapa to? Nggih kula ta bapak gantine kok. Jenengku iki bocah lanang ini lho saka karbu. Pun. Karena umurmu iki wis ngancik meh 30. Kowe mbok yo ndang golek bojo. Ing mengkone bisa ngopeni bapa lan kowe ngono. Oh ngaten. Nek kula duwe bojo saged dadi gantine adik kula Sriase. Gantine. Nggih, pamujine kula suwun, kula tak golek-golek nggih. Ono dan tinggal. Sikados pundi Kang Mas? Kepiye kahanane ana praja Tanjung Anom sakwise panjenenganku ninggalake upadi purun-purun kanggo isin-isin kebon raja. Ya Kang Mas Prabu. Nyatanipun sak tindak panjenengan kala wau wonten ing Tanjung Anom menika tansah ayem lan tentrem. Sedaya para kawula kala tansah ngesti dawuh kula mboten wonten ingkang ngalani Kang. Syukur yen kaya ngono Diaji. Nuwun sewu Kang Mas. Ora apa Diaji. Kok sampun kondur napa panjenengan sampun pikantuk buron-buron kala wau Kang? Mesti wae mergo kabeh saka pandongamu. Baliku ning Tanjung Anom wis entuk buron-buron kang wujud kidang pawaan Tracak Kencana. Bidang ingkang bawaan Tracak Kencana. Menika tartamtu sae sanget Kang Mas. Mestine wae. Napa mboten dipun kanthi wonten taman sari? Entuk lilahmu Siji Kang Mas. ranten ana saka. Sewu Kang Mas. Diaji dikumbini. Pundi kidangipun ingkang bawaan Tracak Kencana kala wau? Kidang pawaan Tracak Kencana kidang bocah wadon Tracak Kencana kang ayu rupane. Adane rum kang dadi aran. Adane Iki garwa Siti Kumbini. menika kira panjenengan. Lare saking dusun Kang Mas Prabu. Pancen bener. Kang Mas Prabu. Ki menapa panjenengan ngasta wanita saking dusun dipun cumandhakaken wonten ing Tanjung Anom. Badhe dipun dadosaken abdi napa kados pundi Ora. Kang Mas lajeng? Sawetara nggonku bocah pikat tepung lawan adaning rum nandur tresna saya-saya. Adaning rum saiki wis mbobot wiji saka panjenengan. Sampun bobot wiji panjenengan Kang Mas. Kaboyongan Tanjung Anom bakal tak dadekke garwa prameswari. Dados adaning ro menika panjenengan boyong wonten ing Praja Tanjung Anom. Badhe panjenengan pundhut dados garwa prameswari. Pancen bener. Jalaran adaning rum sampun bobot Kang Mas. Ora kleru dia. Menawa kanthi dasar menika panjenengan mundhut garwa kaliyan adaning rum dados garwa prameswari. Kula mboten menapa-menapa Kang Mas. Linu ati Jalaran kula bingung ngaosi kula dereng saged boten. matur nuwun dia. Adaning rum Kula Kang Mas. derek ana panjenenganku ning pepungkuran ngadi busana. Kula sayang. Sayang Iki Kang Mas. njur karepmu bocah ayu. Iki ndok. Ndok. Iki. Iya. Madaningku. Mesti seneng rasane atimu. Lagi wae kaboyong ana Praja Tanjung Anom. Saiki dina kowe didadekake garwa prameswari. Nanging aja seneng luwih dhisik atimu Madaningku. Engken aku lali lo yen to kowe dadi garwa prameswari. Kowe bakal tak singkirake saka Praja Tanjung Anom. Bapak Prabodo kowe ingkang sowan Bapak. Bapak, ingkang sowan Bapak.
Mas Ayu Dewi Kumbini. Menika leres Bopo. Tedak ana ing guwa mayit ya guwa pengalapan. Nggih. Kaijenan ora diderekake dayak. Boten. Jalaran nonton wigati ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan. Ana wigati apa? Bopo. Mesti wae aku iso gagas iso ngrasakake. Iji. Kumbini tekono kene mesti njaluk tulung. Menika leres boten lepat. Ayo. Bopo. Nggih. Kula niku riyen nggih lare namung saking dusun. Ayo. Kula saged kados ngaten dados garwanipun Kang Mas Prabu Sindunegara. Jalaran sedaya kula ugi saking panjenengan Bopo. Nanging Bopo, Nggih. murid panjenengan samenika boten ngraosaken bagya mulya. Murid panjenengan kala saben dinten sakniki ananipun tansah nelongso ing batin. Tansah nangis rina lan wengi Bopo. Kesandunging urip iku saben menungso nglakoni lan ngalami ning watesing rasa sing diarani kuat gumantung menungsane dhewe-dhewe. Kenapa kowe saiki runtang ranting uripmu? Mangka kowe jejering prameswari. Diadep pirang atus dayang banceti biyada. Isih kurang mukti apa to? Kum. Riyen kula rumaos mukti lan mulya Bopo. Hmm. Nanging dinten-dinten samenika kula boten ngraosaken sedaya kala wau. Jalaran menapa Bopo? Ya, Dinten samenika Kang Mas Prabu Sindunegara menika sampun anggadhahi garwa malih Bopo. Sindunegara bojo meneh. Menika leres garwa kala wau namung lare saking dusun ugi. Ingkang nami Adaningrum. Lho nembe kaboyong wonten ing Praja Tanjung Anom, dinten samenika Adaningrum dipun jumenengaken dados garwa prameswari. Sopi sinten ingkang boten seres, sinten ingkang boten lara ing manah, Bopo? Kowe getun. Kowe gelo. Tartamtu Wis srek. Ji, Bopo. Adaning rum wong saka desa padha karo kowe. Nggih. Nek umpama diwayuhi rak lumrah. Nggih lumrah, Bopo. Ngenteng-entengi tenagamu. Alah panjenengan iku lho Ben nggih. ora. Jeneng diwayah niku nang nggih tetembungane lara sewu dadi siji. Lah wite adaning rum diangkat dadi prameswariku perkarane apa? Perkaranipun Ji Bopo, nggih iki kula sing kalah. Perkaranipun sampun gobot, sampun meteng Bopo. Lah kula dereng iso meteng. Kowe ora iso meteng mergo mbiyen kowe njaluk kon mari dadah dadine kowe. Malah dadah wong duwe anak kok dereng. omongi kok. Lah dereng di anak kok diwalek dadah. Iya dadi garwa prameswari kuwi kowe kudu gelem meteng ben iso nitesake calon ratu. Kula niki gelem nggih Bopo, ning nyatanipun dereng dipun paringi lajeng kados pundi? Menapa panjenengan boten mesake kalih kula yen to saben dinten anane mung tansah nelongso, anane mung tansah ngrantes lan nangis Bopo. Sawise kowe teko ing guwa pengalapan ya guwa mayit ketemu aku gurumu. Kowe saiki arep nangis arep mutah apa? Menane bab adaning rum. Bopo, kula suwun Adaningrum kedah sumingkir saking Praja Tanjung Anom. Kula ingkang dados garwa prameswari malih Bopo. Cilik dipateni loro dibuak. Nggih. Nandur dosa meneh. Pun yen to babagan dosa panjenengan boten sisa kuatos Bopo. Mengke sedaya kula sing nanggung. Ngono. Nggih. Wis. Iki tak undangke Saiton Niroji. Napa?
undangke prewayanganku. Ora prewangan ning prewayanganku. Supaya teko rene mengko tak jae caturan. Kowe engko nek ketemu njalukmu apa ben turuti mergo nek ana salahing perkara ana dosaning perkara sing nanggung kowe Nggih dhewe. kula bapak kang nanggung. Ngono, Nggih. merem melu ndonga. Nggih, tak merem bapak. Mesiku kencana putih kang rumeksa ing satengahing pusar kakang kawah adi ari-ari kakang kumbarep adiku Raden gugan sedulurku si Manap Siluman atau si sekul petak gondo mayit tak jaluk gawemu tak Manap Siluman kaget kowe tak tekake Rumangsa kaget wayah dudu wayah lagi wae main slot luko dieren-eren kon rene keblok Ono lemu apa, Yai? apa kerambiangan kowe ora mulih Bapak. ana apa Lho kula niki lho dangu mboten mriki, bareng kula tindak mriki kok panjenengan saniki pun bento nggih. bento usasmu mbrodol kuwi Lah pripun kok mboten bento panjenengan ki omong-omong dhewe, disaur-sauri dhewe. Niku jenenge napa nang mboten bento? aku kuwi omongan karo CS ku CS sampean. Lho sampean niku ndek CS to? ruangku kang ora rupa disawang nganggo mata batin bisa digrayang nganggo mata wadak senajan to ora weruh iso kowe krasa merinding ta ora Nak mrindinge niku nggih ning wonten mriki niki mboten enten sinten-sinten enten mung kula kalih panjenengan. pengen weruh alam kasat mata pengen weruh Nggih. meremo sedhela Nggih. Wahyu tunggal jati reksa cipta mata weruh marang sejatine ngono. Pon, Lek pon. ya iki jalur dimono apa iki bangsane iki mesti mongsoku Yai waduh Ajre popo. wah kowe dadi duda anggere wong wedok tak unta. Budone pun suwe Yai Iki Iki CS panjenengan. Manap Siluman Lah layak kok untune teng jaba. sing arep tok perintah ngenani bab wong wadon sing dadi mungsuhmu lan satrumu Oh, ngaten. kandhanono kon ngopo Anggih kan nyingkir keadaan ningkrong niki nak nembe meteng to, Bapak. sakenane ana gawe apa iki Prameswari Kumbini garwa saka ing Tanjung Anom ning saiki dilorop saka palenggahan Prameswari merga kalah karo bojonom jenenge Adaningrum saiki wis meteng mula ya Le banjur perintahe gurumu manjinga ing guwa garbane Adaningrum siji yen bisa rusaken jabang bayi yen perlu patenono loro lamun bisa jabuten nyawane Adaningrum supaya minggat
sapa ing kadipaten utawa ing kraton. Yen kaya ngono banjur kapan nggonku mancing ing padunane kaya kuwe. Ngobrake sewengi tok. Ya saiki. Iya. Yen kaya ngono aku buang. Tak omongi ya, Nduk. Nggih kula, Bapak. Sak balimu pitung pecak aja noleh. Oh, ngaten. Krentekmu niatmu tok sangokno jiwamu sebab ana tembung wong nandur bakal ngunduh, wong nyilih bakal balekake, wong utang bakal nyaur sebab gua pengalaman kene gua gelap. Sopo